Wis kentekan kostum ya. Kok kentan kostum piye? Kentekan kostum eneke daster Bapak Ijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iki wong daster Bapak Ijem ning kumbahan ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho delok. Oh alah ya ampun, ya ampun delok. Mas, iki batik mandrip, madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula menika mewakili Bapak Ijem menika. Alah, lah, lah. Lah. Napa, Mas? Piye? Piye? Pangi. Karo muni remason tok ngono ta. Tak tuk tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumbahan numpuk selika lho, Bu. Lah iki yo mbok awul-awul yo ngapa. Lah nek iku ya tak gawe. Alah Bu, Bu aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ra umum karo Pak Minto iki seneng aku rame-rame. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero iki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tokne kabeh ngurane apa-apane ya. Lidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yulimbuk. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Didik. Dawuh saking pundi Mas? Saking Ponorogo. Nggih, nggih, nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, Geng Dalu, Geng aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungon kula nyuwun lagu Bajing Loncat mboten langkung. Salam dhateng Mas Jo Klidik Jo Kluthuk. Nderek salam pangsul dhateng panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah Kenong Balap nika kek sentuh. Kae do senenge wong-wong. Kita do kangen tenan kok niki kok. Alhamdulillah Mas, Mas, Mas Minto. Kang Soirin. Cek, cek, Kang Soirin. Yoga, yoga niku. Kang Soirin yoga. Iki yogane Pak Sentuh niku. Jenengan iki wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Aduh. Jenengan iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bupai Jemi kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbahne ngono. Ya turi jan. Hah, payah magrib budal sembayang menyangkali jonyaking timba. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nek mati ben munggah suwarga. Wah. Niki lho. Mula niki bengi alhamdulillah Bupai Jem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa, sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bupai Jem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Manidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak, nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng ki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kulawargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok sirah? Lah lambemu kuwi lho. Ora lho. Sampean ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng to coba. Jajali. Loh, aku mbiyen lawane putih. Cuman ndelok iki pas jaga seleb selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapa ora bledos. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng paribasane ireng awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki mripat Pak Manidi lho. Mripat ki nek putih to lak elek. Nah, mesti ana ireng. Ireng pelengkape ngono kuwi Mas. Nah, ngono lho. Dadi kudu digoleki. Aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Jajal putihen kabeh, ra bloloken mripate. Mula kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Piantune sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika ndudune Jame kuning iki piyayi mbiyen iki senengane krepyak ngono kuwi. Menika ndudune Pak Maidi menika, Pak Manidi menika nduduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin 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 amin. Loh, niki nun sewu lho Pak Minto. Nyatane mboten sombong Loh, iki, Mas. Nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lungguhe mesti dingklik sing apik. Nyatane Pak Malidi menika lungguhe ya ning lincak. Iki Nyatu ya eneke ya kuwi kok. Loh, niki ndudune Pak Malidi niku wong sing sederhana. Ya. Nggih napa mboten? Ya. Pak Malidi ki ora ndudune wong nek iso nanggap wayang nimbali jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki, Pak. Menika Pak Malidi, Pak. Selalu ndingkluk, Dingkluk andhap pasar ora ndudune wong duwe. Ndelok ngisor. Delok ngisor, Pak, nun sewu. Sebabe nyapa kok ndelok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora Tegese delok sombong. Ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasa-rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Loh, Isone mulya gumantung saka lho, wiwitane isone rekoso. Isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Kuwi lho, kuwi lho. Niku Pak Malidi, Pak. Masya Kula niku Allah. kalih Pak Malidi pun ngeten lho, Pak. Masya Allah. Plek. Kalih bapak iki. Loh, ngeten, Pak. Heeh. Pak Malidi, Bu Paijem kalih kula jos, Pak. Lah nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. Kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Malidi menika nuwun sewu. Pak Malidi kalih Bu Paijem menika Nyapa? Nyapa? Endi? Pak Malidi kalih Bu Paijem menika Lho, lah iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? Lho lho lho, Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Malidi kuru, Bu Paijem lemu, Pak. Sebabe, Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan seorang Kebahagiaan seorang wanita. Saya yakin moto dari Pak Malidi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Weh. Sik sik, moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. Wedan tepuk tangan kagem Pak Eh. Manidi. Loh, iya. Kalih Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Wong lek iso mulyakne bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing didhawuhne putrane Pak Malidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Amin Ya. amin. Heeh. Pak Malidi menika nun sewu, Manidi. Ma menika madhep mantep niki niate kang becik. Ning aja kok gandengke lho. Engko lek ngantek kok tembungke rong-rong kata. Mboten, Pak, niku kula-kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama Maki madhep mantep niki niat kang becik diki dina-dina tansah dedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lah kawengku dening Ibu Ibu Panijem. Bu Paijem, pa menika saka tembung, pa menika saka tembung paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. Loh, kaget aku, kaget. Aku anggere muni Aku jum ngono samar, wedi lek. Samar nek bleset aku. Aku yo kalem-kalem. Paki paitane iki iman, jem ki jembar dadane. Ya, Aku yo tak kalem-kalem niku dikleru aku. Oh, iya. Iya. Tegese paitane menungso. Lho iki ta Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Ah. Pa menika Eh, paita nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra roh to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Malidi karo Bu Ora Paijem mikir ya, ora ora mikir. nampa Bener. becekan. Jos, jos. Tenan. Bener. Nun sewu, iki mau sore lho. Sampai Tamu sik akeh lho. Nggih. Kotake wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau kan akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti lho. Boten. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong Amin. sabar, Pak. Amin, amin. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah, mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lundutne beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Mula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Anake, insyaallah Mula ngoten niku. putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Endi Mbak Gesa? Lah itu lenggah itu. Lah, niki Karo lho. Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CV apa Arta Sentosa. Karo Oh, Kuwi anu. Tambang Kapur. Batu Kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya iya iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabi gedeng jane. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Eh, Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Loh. Oh. Lho, lho, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Eh, kok iya. pantes bojomu? Loh, Bu Paijem itu nun sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Eh, sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese iki TikTok, Medsos, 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 medsos. Bojoku lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masya Allah. Kene kembang mawar, Pak. Nggih. Ning tengah ini kayak kembang api. Wah, lah kok mbledos ndase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe iki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Napa? Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyakne keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning Wis, anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo? Lah ngopo? Kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sing Eh, seneng wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungokke iki dasare apa-apa Nah. biyen ngono. Pun to Pak, jenengan lho, ampun Ah. kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, lek diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, Wis to. iki acarane lak pernikahan. Roh roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan, persamaan gender, emansipasi, ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarane lanang wedok. Han ki hanya maut yang memisahkan. Mula gawanen tresnamu besok tuwa nganti temekaning Iki lho, pati. tutur ya iso lho. Kowe kok jane. ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki Monggo rabi sepisan kudu selawase ora kenek golek li. liyane iki dinungane Iya ta? Kok ngomongi aku. Ngene. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Eh, Eh. Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. aku rasa rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe murat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Heeh, ana. Ana ubur ampen. Mula wong manten kok ora kok ming digathukne tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo Nah. temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia Manten. lahir lan Kuwi batine. lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhaupe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi temanten kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masalah jok kluthuk, jok kluthuk kowe kok ya pinter mentok tuk, tuk ya ampun. Ah, mamak tapuk cangkemmu. Aku yo hamu-hamu. Nah, coba Pin. apa sebabe jroning kembar mayang ki Dadi penting, Pak. Pin. Rungono. kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi raja sedina Ratu Suwengi, Pak. Oh. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya disekseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten disekseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawadah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njur ana manuke? Eh, Ana manuke. Prosesnya lak mboten king ngriku, Mas. Kok ngendi? Prosesnya king Janur rumiyin. Ayo Janur Janur. saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat oleh pepadanging donya. Insyaallah rerabimu oleh pepadang jagat jag, apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho, Mas. Iki ra tau geger, Mas, karo bojone. Ah, ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki yo kudune yo tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat, wong lanang yo aja Egois. egois, wong wedok yo aja egois. Ning keluarga kudu rebut Rebut Salah. salah aja rebut Ya, bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat, ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh, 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 loh. Dadi ana Lho ya. iya lho. Wah, ana kupat, ana keris, jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning ning dinding nggon ki ya gawane kuwi. Masa Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibel sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Lho. Saman oleh nyambut gawe rono rene, ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. Janure dincepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane, ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa, ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje, ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon, rawon. Rawon ya lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi incipono duduhe tok. Ora kok dudu petok. Dudu tok. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sapa jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak mbok Kira omong. matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gesa didandani cantik. Eh, Pak Minto. Wong manten. Sampean teko ra rabiku mbiyen? Rabiku teko ra? Ora teko. Ora ora teko pancen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye? Biyen bojoku yo cilik kaya Gesia. Eh eh eh. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mic, nek omong cilik aja nggae mic. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok ben nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedhi neh. Telu Sik, sik. saya gedhi, papat kok kaya iki. Ya. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Oh. Gitu Pak Minto. Lah lah kudu Lho komunikasi. gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong duwe momongan. Kok lek duwe momongan siji, sik, momongan siji. Wis sakmono kuwi. Ah, lho gede iki, lho gede iki. Nah, Loro. Ya? loro. Nah. Telu, iya, Sakmono. paham. Sampai ngono. Bojomu Wis sama gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange, ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Loh, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Ki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku ki rabi wis 17 tahun. Weh, ping piro, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku ki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib ki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu, selalu melihat bahwa saya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten ora iki. kego ya. Loh, nun sewu. Nun Ora sewu lho, pengen Mas. ya? Loh, jane ya pengen, Mas. Lah terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora tapi enak. nun sewu Pak Minto. Heeh. Nun sewu lho. Ya. Nuturi iki Pak Minto. Heeh. Sang. Aja HP. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke kae lho Mak. Tak Anu, tuturi Mak. tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar e kok. Sing ngomong sapa? Wis lunas aku kok. Eh? Wis lunas dek iki. Lunas lak separo mian. Separo lah apa-apa ae. Ngono. Eh lho. Bapak Ijem. Eh eh Gesa lho Gesa. Eh? Gesa nyapa Bapak Ijem mbok tuturi kok sok. Gesa kae lho. Lho Bapak Ijem ndangake. Aku Ndangak terayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa Nah kuwi lho. pin Weh. ben awet. Heeh. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Lho. Lho, Wah iki Sing lho, Mas. Ilmu piye jajali? Lem arep nuturi ben awet. Terus Aja sampe omong-omongan karo bojomu. Lah terus? Loh. Lek komunikasi piye? Kok ora entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh, loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih, Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat, Isyarate bahasa tubuh. Tubuh. Contohnya njaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umpama teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai komah ten nggih mek kula ngoten tok. Oh, terus Bojoku mantuk ngeten. Lho lho, dingkluk balik neh ra? Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Kok angel to. Apa kok angel men? Kula mek njaluk kopi nggih. Ah. Ngono. Oh. Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku Lho, bojomu paham? Aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Gitu lho, kula. Weh. Eh. Masyaallah wis paham. Wis paham. Bojo kula pun paham Ngene lek iki kula apa kok? lho, Ngene iki. Susu. Tadi pun paham bojo kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Kok Minto. Dodone tleter kok ngene. Ngono Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya, iya. Napa mleh? Ah, nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Lho, contohnya Yo nggih sa. bahasa isyarat. Mek ngene lho, Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, aku mek ngono. Terus lho lho lho. Kowe ngerti nek maem. Bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamangka kebutuhan biologis rak kudu, Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, perlu nyayang istri. Mongko Ngambung. kowe ndak komunikasi ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. gisme kok ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung semul ngene. Heeh, terus ya ampun. Langsung nyepakne pipine. Kamangka pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, Iya. pangan codot tok nek. Eh. Justru Lah nek kuwi. lah nek umpama pas malam Jumat, Ah. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus, njaluk adus lho ya. Nggih, nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kon nyepakne, Mas. Aku mek ngono, njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih, nggih. Nek nyuwun apa jungkas-jungkas. Wis ngene. Iya, iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya, Ngene. bener Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa isyarat ki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Loh, Rasul. Eh, Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya, iya. Aku mesti mek ngono. Eh, Oh, iya. eh, lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Jajal piye? Jelas, Pak, jelas. Mongko Aku kowe ora ya- komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Iya, Mas. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jare kon mantu ngene. Yo ngene to. Eh. Pengen sunah Rasul ya, Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen tok. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus. Terus akhirnya akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene kuwi malah terus piye? Aku langsung Iya. Terus Heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? Anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kan nyapa kok dadak njaluk niku Sik, barang. Mas. Heh? Kok dadak njaluk niku barang Lah nyapa. iku kebutuhan kok. Yo tapi ra diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya wis ngene tok Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya, iya, iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, iya. agama, iso diarani bojo. Nggih nggih. Oh. Bojo itu dari kata B J O. Ya ya. B O J O. J O. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membina rumah. memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya iya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, Nah, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing Tresnano. tekan Nah, ati, ngono. lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho tuku contongmu kuwi lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben aku. bojomu luwih tresno Nah. sama awak. Nah, coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus opo-opo bisa. Weh, Kula saestu, sebarang Pak. iso Pak Minto. Kula iki Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa, roman nganggo Siap, siap. pesinden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki pun Wis, Pak. Pak. Ben ora perlu. Sak senenge panjenengan sapa sing dikersake? Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah alah, Pak Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggah teng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Mula Ya nduk ngadeg nduk, kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya iya, wis modele kaya begone batu kapur iki sing dadi. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah patine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokomu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak golekke gandengan. Nggih, Pak. Ha, nduk Diah ngadeg kono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan padosne niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Eh. Neh. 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 Lah. Neh. Eh, nek. Nek. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok siset. Katok wis mawar, Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran S wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko Diah ra tau katokan. Aku lho gak tau dikene ngene ra usah. Aku ngene-ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu mak paijem ya nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu tak gawane mulih tak gaekne klambi nggih sampean. Lah ndak lek putih tak. Wah, ora putih wong tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti diilangi. Bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dingge iki pas dodone. Berat, berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas Dik. Sing tukone sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bocor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kaya gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek to. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Kok lah jeru tenan kuwi. 1,5 km iki berarti wis berjalan jauh. Tak masalah ya. Puter bareng ya Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Karo aku. Nggih. Iya, iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Nah, iki lho. Keluarga ki lek harmonis kaya Mas Kluthuk nyangking sapa-sapa aman. Aman, Pak. Sampeyan lek ngene lek iso ya Mas meluk aku. Lah lek kono wi apa teko? Iso. Malah kaya disangko kono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggih mik. Iki lho, iki lho, iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti yo. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget no, Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon ta, Mas? Ya bocah kok ayune kaya sakit lho, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang ngopo iki kok. Lah sampean wis duwe aku, mosok sampean sing kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe apa ora? Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri, aku wis. Kowe nek keri tak kukure. Wah, kowe ora sembrono. Wong iki lek enek bagiane dhewe-dhewe sing digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas, pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Anumu. Seneng. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ombone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong. Akarana karnan Marti. Aja Mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Lah nggih. Lah iya Margi. Lah iya. Margi kok Margi. Lho. Sampeyan napa? Margi. Margi. Lah nggih. Lah iya Margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi Lah iya salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener Margi. Akarana karnan Margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajal nduk. Bocah kok. Sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya, Nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego ya tahan. Kok rambut gedine. Bojomu priksano to, Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu galan ngosek ta iki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Horeg apa ndek ngene iki lho kok mak kok kok kok. Su su sinawung res mining kidung sinoba sino karta mrih kretarta pakartine ngilmu luhung. Aku yo kaya ana ngono Mas. Wani ndak? Kaya ngono mau Mas. Ndek iki tak cium lah kok kulitmu ketut. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Kon ping kalih lho. Iya, iya iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming hati Diajeng garwanipun Kakang Diajeng maruta kuwi ndak penakke uripmu, ndak bopong, ndak boyong ning Kadipaten Malopati ya Diajeng. Injih injih. Diajeng dalem Kang Mas. Kowe ndang minggat to. Lah nyapa? Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. Aku ya gandrungan kaya kuwi mang to, Mas. Gandrung ya, Cak. Heeh, sing enek sogok keri-keri keri. Ngono lho. Gandrung kok sogok keri-keri gudulmu. Ya terbaru. Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit e. Lah nyapa ya? Ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to. Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa. Lam-lam tilam Duh iso nduk. Perjiwatan. Waduh. Suaramu kok apik men to, Mas? Ojo kenyeh, ojo kenyeh. Iya, iya. Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru, menek tebing kae ya, Nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kuru bongko. Ajur to, Mas. Ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. Olahraga iki ya pilates ya, Mas, sing apik. Olahraga pilates ki lho Mas sing larang-larang lho Mas, sing ngene ngene. Ngene. Alah alah alah, kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikinane. Ngawure bojoku dhewe tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. Treadmill, treadmill kowe ra mlayu ngene, treadmille panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jaran kae. Ayo dibacetke. Ngono lho. Ganggu. Ora tak ganggu terus. Wayahku, wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Eh. Ah iya. Cuma aku. Iya, lali Mas. Lali ya. Sodok. Lam-lam tilam baleni perjiwatan pagulingan gandese ayune Oh, aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire gitu. Padha. Ah wong nganteng wae penak kok iso aku. Lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki ngene. Lah justru lek wong wadon agresif iki kudu ndang ditandangi. Pak Minto, kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu ning pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora usah tuku kowe ngebel aku titip aku. Ngawur sing enak ning Ndil Wungu nggone jamu Rojiun. Ning ning kuning Lancir kuning ginawa liyan. Saman romantis. Ayune kuninge eseme aduh nima. Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang. C E E E B. Kayak kelejingan to kowe. Lejingan. Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? Eh. Kowe ngenyak kowe. Lho. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Eh gumun to. 10 tahun lho aku ora tau bener iki. Kowe kene, Nduk. Ayo. Iya, Nduk. Apa iki lagune? Janjine ora tenanan jebule. Oh iya iya iya. Kriwekan dadi grojogan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus nanging sajake kontang wae. Pula-pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Obahmu rasah nemen-nemen. Sampeyan ki ora perlu dadak obah nemen, aku wae wis bunga. Ngaten nggih, Kang. Saking senenge. Nggih, Mas Minto. Ampun ningali awak kula nggih, Kang Mas. Piye diajeng? Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? Aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng. Ngaten nggih, Kang Mas. Atimu karo atiku dadi siji nyawiji, mengikat di antara batin dan batin, akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nah, itulah cinta sejati. Sejati. Ya. Sejati, Pak. Dingin ning prapatan rong wong ayu ya nyawang jare ning omah. Mripatku nyawang wong ayu ning atiku kanggo kowe cah ayu. Tenan po piye to, Mas? Mbok picek to, picek. Iya, kok nganti jeru lek ngono. Kowe iku dirundap wong. Lah kaya lagu. Wong kok lek. Ayo nduk coba goyangamu ngene iki. Wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora obah, aku sing ning dhuwur sing obah. Ngimbangi ya, Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora obah, sampean ning ngesor ya kudu obah, saling melengkapi. Ora cocok. Kok lek awakmu ndur obah, aku ngisor obah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah lek kono suwi. Suwi trayo anu. Wis aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Ya saya ngrasa. Kendangane penak lho, Mas. Anggere ngrasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki taun piro ki? Eh? Apane sing taun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho taun piro. Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku perawan aja pantes bicara. Aduh Mas, sakit Ono kadang mangani roti dan takut aja digondeli ajuke aja aja digondeli. Bengket sing kembang kedele. Oke. Dandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Nah. Yo gene, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gene kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena dapan. Terus aku wis mene. Aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbakne perlu susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Mas. Wong kene omong tuk omong tuk omong tuk iki lho. Aku tak omong sik, aja tuk tak tuk tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang tuk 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 tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya iya. Nek wis Pak Siswondo Harjo Suwito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjo Suwito lho iki. Iya iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah ki Nek aku ngomong aja tuk tak tuk tuk. Ngomong tuk tak tuk tuk cengelmu. Dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Nah, dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek. Sampeyan iki tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan swara iya, iya. tipis. Ngendi papan dunungmu? Sik sik Mas. Sik Mas, hop hop hop. Endang tung. Ngono kok. Kok ngono kok jaremu ki Siswondo. Iki iki yo Monggo, monggo, monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu, eh? Sira iku sapa? Jenengmu sapa, eh? Lho, Sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu, eh? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, eh? Mo, Piye? mo, Ora gelem. mo. Ayo, manut. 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 Manut to. Ndak mau. Mas. Mas. Mas, tolong. Eh. Mas. Sik sik Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Mosok Mas sampe mbok MBG ngene iki. Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Mosok Mas sampe mbok mii yo. Maaf, maaf ya, Mas. Maaf. Masmu arepe mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk tak tuk tuk to. Mas masmu mbok usuk-usuk buna kempul. Aku wedi lho, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Eh? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Aku sapa? Sopo kowe, eh? Aku Batik Madrim. Hah? Heh? Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ana ing Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki giri sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sok sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Eh. Kok iso Setyawati. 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 Aku nek Bu Paijem aku muni Bu Paijem aku Pak Pak Pati itu. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sok sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa jawab. Adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati. Pripun Kang Mas? Donganipun Kakang menang anggone peperangan sayembara iki ya. Kebak ngantos-antos ya Kang Mas. Pandonganipun abdi tansah nganti. Kakang Bathik Madrim. Tentoke panjenenganmu utawa aku sing tumekaning pati papan kene. Ayo. Pas. Nasionalan. Ais. Os. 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 Oh. Awas. Oh. Ah. Ais. Oh. Ya. Kaya wayang wong ngono. Mas. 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 Oh. Oh. Ah. Mas. Kakang Bathik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. Ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Bathik Madrim kaliyan angkling darmo. Ngetokke kowe aku sing kalah, sing sepuh mati dening kula. Kakang Bathik Madrim malih dadi bakul sate. Kon jo macem-macem malah kowe. Sampeyan Bathik Madrim, Bathik Madrim. Kon ndak ngerti aku kowe. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Bathik Madrim. Jo macem-macem kowe. Ayo, tentoke. Ya, aus. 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 Ayah. Tuk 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 tuk. Ayo, Bathik Madrim. Ayo, sirup. Ejan malih kawujudan. Iya, es. Ejan kae. Ana Ninja Warrior. Ah, us. Pas. Oh. Lah. Tok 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 tok. Adalah pulung-pulung. Kakang Bathik Madrim trutusan kon endi? Palih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa sih? As. Hai. As. Oh. Kakang Bathik Madrim panjenengan tampani gagak pecah silamu. Aku sumu. Aja ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa tuan? Batik Madrim iki ora nggae klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh. Masya Allah. Batik Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Ha iya. Wong nek lemu nak nek lemu tak iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angling Darma ora bakal lali marang sampean. Was. Yo, piye lem? Sumo piye lem ndata sumo ki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik men to le. Tok tok tok. Pas. Sumo. Luki le nyawang. Awas. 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 Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab kudu bubar. Sebabe sing gawe gara-gara sapa? Dalang, dalang bubar. Loh, sampean buka ning kene iki mengganggu ketertiban. Lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darma, tapi sing ngongkon mesti dalang. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampean to? Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Hei. Batik iki kudu bubar. Iki lek ora bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iku iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan Merah Putih kok iso. Batik Madrim. Apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya winguni bakal tak sirnake. Sunggaga. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti ta? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe iki lek perang karo aku bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Jiwa kowe. Iya. Halo, Batik Madrim. Ah, ngomong siji loro telu. Tokno kaseksanmu Batik Madrim. Batik Madrim. Ayo. Tokno kaseksanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita Bu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Mateng. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namake aji-aji kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum e. Loh, kok kentekan kostum e? Kentekan kostum eneke dastere Bu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iki wong dastere Bu Paijem ning kumbahan ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho delokan. Oh alah ya ampun, ya ampun delok. Mas, iki batik mandrip, madrip gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula mewakili Bapak Ijem menika. Alah, lah, lah. Nyapa, Mas? Piye? Piye? Wangi. Karo muni remason tok lho ta. Tak tuk tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumban numpuk selika lho, Bu. Lah iki yo mbok awul-awul yo ngapa. Lah nek iku ya tak gawe. Alah Bu, Bu aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ra umum karo Pak Minto iki seneng aku rame ra umum. Rejak-rejakne anakmu Gisa karo Arifin. Alah ning jero iki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tokne kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Kopi biyen sing pundi? Nah, yo ngadeg, Nduk. Kancano, kancano, kancano. Milih milo tembangin dangdut kanggo kanca-kanca nuruman sing sebarakan sampean. Bokong semok. Ibu ngersake, ibu ngersake. Ibu ngersake bokong semok. Mosok ayo ning gumun, mosok dasare cilik ngene Bu Pak Ijem yo. Lah yo senane ketat ngono Bokong kuwi. semok. Yo ngadeg Mbak Widya, Mbak Mita, bokong semok langsung dados. Yo dampingi karo Bu Pak Ijem. Ya ampun. Se bos, se bos. Sampean ki dadi instruktur, nek kono kuwi jedep jedep ngono lho. Pakaiane aku mewakili Bu Pak Ijem. Nggih, ngono. Pancen biyen Bu Pak Ijem ki instruktur sok horeg. Pelatih, pelatih senam yo jajah. Yuk, kaya ngapa? Jogete diwarai.